Rahayu para kadang. Tak kira wong Jawa kuwi kabeh padha nate ngerteni ya Lur. Sing diarani Bathara Kala. Luwih-luwih para sepuh wis mesti padha ngerti. Ning yen kanggo kanoman mungkin isih durung mudeng ya Lur. Bathara Kala kuwi iso digambarake utawa dibayangke seakan-akan iki kaya makhluk ngono Lur ya. Ning janjane iki mung sanepa Lur utawa simbolis utawa pralambang. Dadi sing diarani Bathara Kala iki mung simbol ya Lur. Bathara kuwi tegese daya kekuatan, kala iki waktu. Jadi Bathara Kala kuwi tegese kekuatan waktu ya Lur ya. Kaya mbiyen iki lek ana grahana ngono kae. Kowe delon grahanane lho lon, bulane dipangan Bathara Kala. Iya kuwi bener Lur. Ning tegese iki Bathara Kala kuwi bulane dipangan waktu. Jadi waktu wayahe rampung ya mesti padhang, lek waktune sik gorong rampung ya sik peteng ngono Lur. Jadi Bathara Kala iki tegese Bathara iki kekuatan, Kala iki waktu. Dadi Bathara Kala tegese simbol kekuatan waktu. Ditutuk sosok makhluk ngono kae. Lek ku mbayangke seakan-akan kaya makhluk gedhe iki ngemploki barang-barang ning jebule dudu Lur ya. Dadi Bathara Kala kuwi mau Bathara kekuatan, Kala iki waktu. Ya wis Lur ya, dadi Bathara Kala iki tegese kekuatan utawa dayane waktu. Ya wis cakup semene sik Lur anggone belajar sinau Jawa muga bisa migunani. Matur sembah nuwun, rahayu, rahayu, rahayu.